wonten dalu menika kita nggih menika ngaji sareng-sareng perkawis keimanan. Nggih, kita ngaji perkawis keimanan. Ilmunipun Gusti Allah menika secara garis besar menika dadi telu. Maksudnya ilmu tuntunan agama niku nek diperang secara garis besar niku dadi telu. Iso dadi papat, iso dadi lima, ning sing pokok telu. Siji, ngilmu keimanan, nomor loro ilmu fikih, nomor telu ilmu akhlak. Paling boten 3. Nggih. Mengkene dijabar kemelih nggih desi wonten ilmu Quran sunnah, wonten ilmu tasawuf lan sanes-sanesipun. Ning sing pokok nggih menika ilmune Gusti Allah menika dadi telu. Ilmune Gusti Allah perkawis ilmu agama menika diringkes dadi telu. Niki dalu menika kita badhe ngaji ngilmu keimanan. Nggih, merga ibu bapak kita panjenengan sami nggih sing jenenge iman niku diibaratake makanan niku rasane. Nggih. Jadi niku makanan niku niku diibaratake ibadah syariat niku makanane. Ning rasane iman. Nggih. Lajeng mengke bar enten makanan, enten buah-buahan niku ilmu akhlak. Niki ben rada enten gambaran ngoten. Misale jenengan mung salat ibadah tok ning imane mboten diopeni, nggih to? Niku berat wong mangan mung golek mangan sing akeh tok ning rasane mboten penting, mboten dipentingno. Jenengan niku kira-kira nggih niki diskusi Bu, diskusi. Kira-kira jenengan dahar sing kuwatah ning rasane mboten enak. Karo dahare sedengan ning rasane enak, milih pundi? Sing kuwatah sing enak. Nek kuwatah enak niku kuat Bu. Nggih. Kuwatah ora enak. Segone 2 piring. Nek perlu niku iwak ayam. Ning anyep jejet. Ayame anyep atos sisan. Mergo wong godhoke kurang suwe. Nggih pengen kula niku kan sok kendhuren ngoten niku. Ngagem ayam Jawa. Godhoke kurang suwe. Lah kula temen niku kan dadi modin, tukang donga. Angger balik disangoni niku. Nggih to? Berkate niku wis ana ayam ingkung niku. Lah niku sing nggih rada gemes niku ayame godhoke kurang suwe. Dadi dicuwe niku meleset-meleset, alot Bu. Dicokot mendak. Awet ngoten. Nggih, iki arep napa? Arep kritik ya ora penak, wong wis diweki. Nggih. Nggih enten ngalok ngoten, enten sing ngalok ning mboten kula mboten wani ngalok. Enten sing ngalok. Kan tukang niku lho Bu, tukang sing bedet-bedeti iwak niku lho. Sing moklek-moklek niku lho. Iwak kok kaya ngene dipoklek ra iso godhoke jane suwe ora. Sing mburi mburi yo nyaut. Jane wis suwe. Jane kurang suwe. Lah ngoten. Lah niku ngoten Bu, ibarat wong niku nek imane kurang, ya wis salat. Nggih, ya wis ibadah, ning imane kurang. Niku ibarat wong mangan nganggo sego, lawohe nek perlu ya akeh, ning kurang rasane. Kurang godhogane, kurang bumbune. Niku kurang enak. Nggih, senajan sing dipangan akeh, ning mergo ora ana rasane. Nggih. Ning mbok menawa mangane sedengan mawon, mboten sak kata-kata. Sak entong napa rong entong ning sing berkualitas rasane. Niku nikmate ra karuan. Lah niku. Kita kan sami salat ibadah mboten pati kuwenten banget. Nggih to? Nggih, wong salate ya ora akeh. Sedina mung ping 5. Nggih, salat wajib pas dina ping 5, Bu. Enten mboten sing salat wajib teng mriki 10. Enten ping 10 enten mboten. Nggih, sing wajib namung ping 5. Abot mboten? Abot napa nek, Pak? Enten abot, enten mboten. Abot sing entek iki.
riyen nalikane Kanjeng Nabi niku entuk dawuh dening Allah taala nalika Isra Mi'raj niku asal usule niku ibadah dina niku ping 50. Nggih, awale pertama kali Kanjeng Nabi sowan marang Gusti Allah ten Sidratul Muntaha entuk dawuh sedina kon lakoni salat ping 50. Kira-kira nek sedina ping 50 ngono kuwi jenengan apa ya sepanduk gawe. Gitu? Misale subuh salat. Jam subuh jam pinten? Setengah 5 we. Engko jam setengah 6 salat. Jam 9 salat. Jam 11 salat. Jam 2 salat. Terus mergo sedina ping 50. Lah waktu niku para nabi niku usul karo Kanjeng Nabi. Mriko niku ketemu Nabi Musa, ketemu Nabi Ibrahim, ketemu nabi-nabi ten langit niku nalika Isra Mi'raj niku para nabi niku usul. Duh Kanjeng Nabi, nek sedina salate ping 50 niku umate jenengan ra kuat. Apa neh omahe kerajaan Majegan kira-kira ra kuat sedina ping 50. Nggih. Niku mang usul mbek Gusti Allah disudo. Ngoten. Lajeng disudo Bapak Ibu. Bahwa Allah taala sowan Kanjeng Nabi Muhammad sowan dhateng Allah taala sedina sungi disudo mung ping 10. Ngoten mawon mudhun ten langit ketemu para nabi usul meneh, duh Kanjeng Nabi Muhammad nek sedina ping 10 niku umate jenengan ra kuat. Manggil mudhun melih. Terus sowan dhateng Gusti Allah diduke sedina ping 5. Ngoten niku. Lajeng para nabi yo cek usul. Niku sedina sewengi niku nek ping 5 kira-kira ya ana sing kuat ana sing ora. Nek insyaallah kene kuat sedaya nggih. Mriki salate tertib sedaya nggih Bapak Ibu. Sedina sewengi ping 5. Ping 5 niku subuh, zuhur, asar, maghrib, isya niku ping 5. Enten sing ping 4 to? Subuh ora. Enten. Nggih dugi tiange. Kula. Nggih mergo keturunan nggih, Pak. Nggih. Lah niku Kanjeng Nabi diusul ngono, duh Kanjeng Nabi niku mate jenengan niku nek ping 5 sedina ping 5 ana sing kuat ana sing ora. Mbok ya disudo melih. Kanjeng Nabi pangapunten kula pun isin. Ong 50 mudhun 10, mudhun ping 5, mosok kula jek njaluk mudhun meneh. Kanjeng Nabi Muhammad pun mboten wani. Nah, dadi sakniki awake dhewe salat sedina ping 5 niku pun paling enteng. Daripada ping 50 napa ping 10. Monggo disyukuri. Yo sedina sing wajib mung ping 5. Sak liyane salat sunah sing wajib namung ping 5. Nggih. Kula aturaken iman niku ibarat rasa. Nggih. Makanan niku diibaratake wong ibadah. Nah, wong ibadah niku ibarat panganan, nek mboten ten rasane ibarat ngoten niku ya ora enak. Wong ibadah kok ora nganggo iman sing temenanan, ngibadah niku mboten nikmat. Gitu. Ngibadahe ora nganggo rasa iman niku dibarate wong mangan mboten nganggo rasa. Mboten enten kualitas rasane. Lajeng sing jenenge akhlak niku nek wong mangan niku nek mboten enten buah-buahe mboten sip. Masuk bermangan mboten enten buah-buahe. Sing paling penak niku ya nganggo buah-buah, enten semangka, enten pisang, enten apa boleh Bu? Nanas, wonten pelem, enten timun. Sing wajib gedang. Wong Jawa niku nek magang niku buahe gedang. Mulai dijeneng gedang mergo digeget bar madang. Dibeli gedang niku wis cocok niku. Dadi gedang niku bar dipangan bar madang. Wong artine mawon digeget bar madang, gedang. Mulane cocok nggih. Pramila niki dalu menika monggo kita ngaos perkawis keimanan. Nggih, Bu, kapan-kapan yo ngaji masalah fikih tentang tata cara salat,
sing apik sing piye, tata carane poso sing apik piye nggih. Ibadah niku sing apik kan nggih ngertos syarat-syarate. Syarate salat ana pira, syarate poso ana pira. Nah, bar niku ngaji ilmu rukun. Rukun niku perkara sing kudu dilakoni. Rukune salat, rukune poso, rukune zakat, rukun haji lan sak piturute. Nggih, bar niku ngerti sunah-sunahe salat, sunah-sunahe poso lan sak piturute nggih. Tapi dalem iki kita fokus ngaji perkawis keimanan. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah taala, bilih iman napa to sing jeneng iman? Iman niku secara garis besar artinya percaya. Iman niku secara sederhana artinya percaya. Ning makna iman sing lengkap boten namung percaya. Iman niku maknane sing lengkap wonten telu. Nggih menika tasdiqum bil qalbi wa iqraru bil lisan wa amalu bil arkan. Niki maknane iman. Ya kok kan cara Arab. Kula mboten paham Pak Agus, mbok cara Jawa wae nggih. Tak artekke cara Jawa nggih. Iman ini napa? Tasdiqum bil qalbi. Nggih menika iman iku benerake kanthi qalbu, kanthi ati. Jadi iman itu pertama atine benerke. Jadi wong iman itu atine kudu napa? Kudu benerke. Iman dateng Gusti Allah atine kudu benerke nek Allah ki ana. Nggih. Iman datang Kanjeng Nabi berarti atine benerke nek anane Kanjeng Nabi utawa para rasul. Iman datang kitab suci ateges artine benerake nggih menika beneripun kitab suci. Jadi pertama iman itu kudu benerake dengan ati, kanthi ati. Sing nomor kali wa iqraru bil lisan, maknane iman nomor loro diucapkan dengan lisan. Jadi atine benerke